tetap berdiri. Ngatur lagon satu kali lagi dok, tapi sungsungake poros tresna budaya warga masyarakat desa Kuto Wetan khusus ini nggih. Kagem jambi saya yo Pak. Ya, lagune Kitir Sumilir. Ya, tanjake Pak. Ana tanjake dados.
anakku sing slimek-slimek anakku sing dina debyong jenengan leren tak derek piyung iki mumpung ana wektu kanggo istirahat sing paling baku lan sing paling utama nduk ayo tak kanthi bebarengan lawan kadang-kadang ngaturake puji syukur alhamdulillah kunjuk rasane wae kanggo Gusti sing nyipta jagat saisine iki ngono mati karo nikmat paringe Gusti sing ngewujud kesehatan lahir lan batin iki alhamdulillah kowe lan aku bisa sowan silaturahmi maneh ana wewengkon kecamatan Jedes kene iki mapan ana halaman balai desa Kutu Wetan silaturahmi kelawan warga masyarakat desa Kutu Wetan kecamatan Jedes kene kowe lan aku sakanca sowan ana kene kebaking kami jenganes krasa kawuda nggih. Amin Allahumma amin yun. Selawat lan salam ora maneh-maneh tetep disungsungake ana ngersane jeneng Rasulullah Kanjeng Nabi Agung.
Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing bos perintis umatnya sama jaman kota nganti jaman kepadang lan uga sing tansah diarep-arep syafaat lan pitulungane wiwit ing donya iki nganti dina akhirat besok nduk Mono. mula minangka tandha cintane dhewe marang Kanjeng Rasul, minangka tandha katresnane dhewe marang Kanjeng Rasul, minangka tandha mahabbah awake dhewe marang panjenengan Kanjeng Rasulullah. Ayo bengi mumpung sing rawuh akeh nggih Mau sholawat bebarengan. mau sholawat bebarengan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Muga-muga kowe lan aku sakanca warga masyarakat Desa Kutu Wetan Jedes kene dan semua yang hadir pada malam hari ini Kalau sing dodol barang besok pikantuk syafaat lan pitulungane Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. kalbu umat Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Ya. Demikian minangkani dawuh saking panjenenganipun saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa Kutu Wetan pepundhenku panjenenganipun Bapak Didik Saksono Mbah Lurah Didik Saksono SH. Kang wis sinengguyung warga masyarakat sedesa Kutu Wetan iki dan juga segenap panitia penyelenggara Nduk Mono. paring dawuh kelawan aku lan kowe sakanca titi kalungguhan sing prayoga iki kowe lan aku sakanca supaya ya kuwi hangestrene kentek lan saking semua warga masyarakat Desa Kutu Wetan kene nggone darbe kentek lan yang suci Ya kuwi tasakuran bersih desa. sepisan tasakuran bersih desa kang angka loro ya kuwi memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79. Wah, iki sasi Agustus Wis lho. Ora kerasa wis 2 dina Agustus. iya, alhamdulillah. Mengeti dina kamardikan Republik Indonesia nduk sing kaping 79. Oh mono. Wah, dan semangatnya luar biasa warga masyarakat Desa Kutu Wetan. Mono. Dan juga hajat sing angka 3 Sing angka telu. tasakuran PTXL. Oh, PTSL iki apa? Pendaftaran tanah sistematis lengkap. Oh mono. Alhamdulillah. Hajat lan niat saking warga masyarakat Ingkang dipun pangersani panjenenganipun Mbah Lurah Didik Saksono bisa ngawujud mono mah. Ora mung bengi wujud syukur saking panjenenganipun warga masyarakat nggih. Ora mung bengi Iki wis ngawiwitan tanggal 31 Kepungkur oh mono. berbagai acara digelar. Wah, jan meriah banget. Hebat banget Kutu Wetan iki. Iya. Ya kegiatan sing wis digelar gajah, Wah, seni gajah ya ono. ono, Ya, reoke ya ono, ya, reok Kyai Suryo Alam. ya Kutu Wetan. Dan juga reok Singo Barong Taiwan. Wah, Singo Barong Taiwan juga ada. Dan juga tanggal 1 kemarin digelar karnaval budaya Oh iya. yang melibatkan anak-anak SD, MI, SMP, SMA dan juga warga masyarakat ono ing Kutu Wetan kene nduk. Wah, jan hebat tenan. Desa kene rame-rame lah. Ngaturake yen to kegotong royongan, guyub rukun, kekompakan selalu terbina ana ing lalatan Desa Kutu Wetan kene Pantes kanggo contoh warga masyarakat desa-desa sakiwa tengen. dasare panjenenganipun Mbah Lurah iki wae jan biayane ya energik. Iya, energi banget. Ora langka selalu ya silaturahmine becik. Ya, ora ana yen to tansah ditresnani warga masyarakat ono ing Kutu Wetan. Tenang. Iya. Alhamdulillah nggih bengi kowe lan aku sowan ora mung suka-suka payu suka, ora mung gelar kabisan. Sing luwih wigati jroning ati tansah nyambung rasa utawa nyuwun resani wangaku, muga-muga kentek lan nyet saking panjenenganipun Mbah Lurah
dan juga semua warga masyarakat desa Kutuwetan sing ngenengake bersih desa iki saestu Gusti paring ijabah. Sakuse kentek lanyat kang suci iki disembadani enambaran rasa ikhlas lillahi taala yekti Gusti bakal paring ijabah ambabar paksangan sing kebak dening kalahayon, ambabar paksangan sing kebak dening kabagyan kamulyan donya prating delahan bisa uwal saka sukar sakit ya mak. Amin Allahumma amin. Amin amin ya rabbal alamin. Ya ditancake hasbunallah. Ya wakil religi dhisik ya aku sungsungake santri lan santriwati kadang-kadang santri. Ya hasbunallah wa ni'mal wakil.
Gusti paringi jatah ya Nduk. Kebasan kang cinipta teko kang pinuji dadi dari hajat lan niat yang wis lambaran ikhlas lillahi ta'ala dari semua warga masyarakat desa Kutu Wetan ini ya saka rasa ikhlas sing marai sebodo terus diparingi jabat iya yo jumbuh lawan hajat lan niat iki menek wis pisan bersih desa iki ana lagune ana rek bersih desa iya Lisa Mara coba ditanjak jumbuh lawan hajate Mbah Lurah sing ngenekke yo kuwi rentek lan kang suci bersih desa ngono dadi begitu ora mung suka-suka kali suka ngono ing panyuwun ya kuwi nyuwun ngersani Hyang Agung kabeh aktivitas masyarakat ana ing Kutu Wetan diparingi kelancaran, diparingi keselamatan. Sing disuwun kuwi. Amin Allahumma amin. Ngene tandake bersih desa, bersih desa. Ya. Jumbuh kelawan kahanan, jumbuh kelawan niat saking semua warga masyarakat desa Kutu Wetan nggih bersih desa. Ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng dalu, kantun unjuk bapak-bapak para punden, bapak-bapak yang saking forum pimpinan kecamatan Jetis. Demikian alhamdulillah rawuh kabeh. Alhamdulillah kabeh nyuyo kabeh hanya sreni. Panjenenganipun Bapak Camat, panjenenganipun Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil dan semua jajaran. Momen. Ugi ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng dalu kantur dumateng Bapak Kepala Desa lan ugi Ibu Kepala Desa sewilayah Kecamatan Jetis mriki ingkang rawuh. Alhamdulillah kabeh tamu undangan saka kades sewilayah Kecamatan hadir. Alhamdulillah kabeh hanjenengi ngono. Lan ugi bapak-bapak ingkang saking anggota dewan. Iya, demikian awal alhamdulillah rawuh. Alhamdulillah rawuh. Bapak-bapak RT, Bapak RW se-desa Kutu Wetan. Lan ugi ibu-ibu tim penggerak PKK. Lan ibu-ibu undangan kabeh sepuh anom semangate. Wah, semangatnya luar biasa kabeh. Iya.
Ugi pangundangan kabeh nduk saka jabaning langkah bengke menawa ya sugeng pinalaken kabeh kanthi mardianing panggalih panjenengi hanges reni kentek saking panjenenganipun Balurah anggenipun tasakuran HUTRI juga tasakuran bersih desa ana ing kalungguhan iki mono ya buat niki ugi ngaturaken panuwun dhumateng segenap panitia penyelenggaraan Nduk mono ya tanpa kekompakan dari panitia tanpa jeripaya dari panitia bakal kasembadan sing acarane lancar kaya bengi iki mono panjenenganipun Mas Sugeng ingkang dados ketua panitia wah iya energi banget luar biasa semangatnya ya pepunjeng kula Mbah Jono sekeluarga mugi tetap sehat ya Bapak Wahyu sekeluarga ya sing daleme nggo transit mau mugi-mugi sehat amin Allahumma amin panjenenganipun Bapak Wiratno sekeluarga Bapak Sekretaris Desa sekeluarga dan semua lembaga-lembaga desa pengono semua perangkat desa Kutuwetan ya begini sponsornya akeh banget wah iya sponsornya utawa donaturnya akeh banget Pak Wasis Beton ya moga-moga semakin jaya NTTS ya apa NTTS ya NTTS ya sing ngomong Mbak Siti Jamilah ya sing kaping sabanjure Gapoktan Kutuwetan Pak Seswanto Sumber Makmur Motor makin nyuwun lagu Selendang Biru Mbak Elisa Mbak siap Mas Seswanto Sumber Makmur Motor ugi Samsul Toko Cahaya Gading ya sabar juli Endang Lestari SHMKN ya